Ya wis Ndut, ngono aku tak pamit. Tak dongak-dongakne ndang waras ya. Iya Mbak Noni. Oh, Ndut, nanti sehat-sehatnya awake. Wis ngene Mbak Non iya. Suwun dulu ya. Mbak Noni matur suwun. Saya Ndut. Iya ya. Kita penak ya dadi wong loro iki. Ngono andine wong loro ngene kae padha bingung nek golekne tombo. Yo sepurane, Ndut. Ki mung motor pancen langsung tak bablas ning jero omahmu. Lah ape tak parkir ning njaba panas samar kubane mbledos. Lah iya, kowe iki jane sing mbok lone apamu to, Ndut? Ya mbok Pakno, pirang-pirang dina ki awakku adem panas ra mari-mari ya. Kowe pekok piye to, Ndut? Kuwi jenenge malah normal, enek ademe, enek panase, timbang adem-adem tok, panas-panas tok, gelem ye we. Ngono ya Pakno. Ya iya to, Ndut. Mangkane nek perkara lara takok karo wong sing wis pengalaman kaya aku ngene iki lho. Lara sembarang barang wis tau. Beh, lagi tumon iki aku. Jenenge menungso lara bangga ya. Ayak kayane sampean soulan salin Pakno. Roro pucet, bareng ngono rapus. Kadang biru, kadang ijo, kadang kuning. Terus kapan kae abang no Pakno. Matamu. Rumah samu caya kuwi lampu stopan apa piye? Biyen Pakno. Ya semua. Ya wis ngene, Ndut. Sing penting tak dongakne muga-muga kowe gek ndang mati ya. Beh, kok mati piye to Pakno? Tak deni lho sampean kok. Maksudku tak dongakne muga-muga gek ndang mari. Lah iki gawe nentuk obat. Aku dhewe selak balik nang sawah. Suwun Pakno. Ya wis ngene. Sesuk Ndut, amplop endi? Rene. Liru Ndut. Iki ape tak ketu rabuk. Wis ngene. Diancuk galino iki. Raine kayak amplop sitheng wong papek nih.